Cara aku mbiyen ora mok dudoi manuk ngono mesti aku wis dadi pramugari. Ya. Aku lho ya meh dadi artis terkenal lho. Yo ora sida, gara-gara suaraku pales. Cara aku dadi dokter ngono mesti wong-wong wis tak priksani. Ora gur wong lara tok sing tak priksa, tapi wong waras-waras ya tak priksa. Apa aku kurang turu yo ya, dadike mimpi-mimpi kuwi urung terwujud. Yo gara-gara ngetutne manuk iki lho. Aku iki malih dlusupan turut mbaon ngene iki turut ketel-ketelan. Tapi aku yo panggah bersyukur. Langitku lek jong. Delalai aku kok yo oleh manuk emprit iki sing bagus. Sampai aja ruwet ae to yang kaya bulah dondom ae. Lah kok kaya bulah dondom? Karek mlebokne ora jemut. Nggak ora wani nganggo pakaian seksi ya. Percuma. Lu pakaianku ngene. Oke sing gunjing, oke sing jahati aku kok. Kuwi kan wong-wong aku kan ora. Pakaian umpama pakaian seksi ki aku yo ora seksi karepe nyapo. Umpama aku seksi ki nyapo ora ngono kuwi nyapo. Yo ben sedep dipandang. Aku ora pakaian seksi ki nyapo yo emene matamu iki lho. Motone wong lanang iso sehat lho mergo ndelok sing seksi-seksi ngono kuwi. Kok saro mas aku kok glogok jaran men. Yu sampean dadi rondo wis pirang tahun yu? 5 tahun, Kang. Puh, 5 tahun. Ngono enggak kepenan yu? Ya kepengin ono remala anu kuwi jane kembut-kembut. Kembut-kembut. Lah umpama tak rafi apa yu? Gak pek peringkilan tuwek pecicilan. Model ini iki kita doyan wong lanang. Jenenge wong wedok iki doyan wong lanang. Engko lek aku doyan wong wedok jarene nyalamu kodrat. Masa jeruk belum jeruk. Zaman saiki wong wedok iki kuwi nak ceritani kowe. Makane aku ndak seneng karo wong wedok, demen aku nek wong lanang. Lah iya wong lanang iki gedang. Wong wedok ndi opo jan? Yo ora ero. Aku mah jane iki arep nesu nang kasih to. Lho kok jarene lek omong kok yo. Ini parah ini.